lelampakan dalu peniki jika wajib diati-hati. Ingkang wajib dipusti-pusti sane warisan, warisan sing para wali, warisan sing nenek moyang. Saumur tanora bakal ilang, saumur tanora bakal sirna. Benjang pelayan sampun akhire zaman lamun masih tapak wayang-wayangan. Sun besok Maria ngemang yen bonta grahanane sasi. Terus mi, terus mi, terus mi. Sawiji tanana lima mungkat jabaku laklawan sampean. Benjang pelayan sampun akhiran zaman. Jalan-jalan mene gabi. Yang masih tapak wayang-wayangan. Mong belak mong pisanga pengennya kula urip selalu bebarengan. Dalam-dalam. Terus mi, terus mi. Ngaturakin salam hormat dumateng Bapak panitia, Ibu panitia nekadi, munjung buyut sumuran. Ngaturaken salam hormat dumateng Kianom Ruswandi sesampun ngaturaken matur kesuwun. Mimi ayu ajalali serengkang toyo nekeding, eman-eman dimana wong seduluran. Senajan ora bakal teganing warase, teganing warase ora bakal teganing larane. Ya dengan cai mama ya pania, terus mi papa ya pania. Dalan dalan ajak lalen Mimi Ayu sing bilang minang kene sing duwe PTKSS sareng papa saya nek keding sing dijaluk kemanan saya. Aja lali sereng bapak esena, mama esena nek keding bapak maksum. Minang kene sesepu kidul, minang kene wong tuane kula dewek. Mama Nuridi, mamaku sayung, terus mi, terus mi. Minang kane kuwune wong sambi maya. Aja lali serang mama Eripangan, Mimi Agus, Kang Emangen, sing duwe tuan nunuk dewek. Mama Weni Bosateng. Ajalani serengkang abi minangkane bos medus panitia buyut mawur. Ngaturaken salam hormat terus mi mamaku Anom Sukyanto sarang mimiku linae keding mamaku Sukyanto minangkane kune wong tugu kidul
sing hormati Mimi Kumulina minang kenekan mirengakan. Mimi Ayu sing pilang mi, Mimi Ayu. Mimi Ayu saking pilang. Mimi Ayu saking pilang. Sarang bapak toyone keding sing dijaluk keman lan sayang. Mamae pipit wong Majasari aja lali sereng yayu dari ganga minangkane wong tambi sing dijaluk kajelok digaweng lamun dungu. Kawitan si kembaran mata ajang mat ajang gontang kita newis semang dewe aduh sasaputuku kidung senajan ragane anggang nangin batin kulane tetap bebarengan mamaku Anom Sukyanto sareng Mimi kubuli naik di mama epania acara diserang papa epania minang kene sing dua PTKSS aduh nok pania acara diserang mama esena papa esena nekeding papa esena nekeding bapak maksum sesepuh tugu kidung matur kesungguh dikormat jening mamaku Anom Sukyanto aduh mamaku Anom Sukyanto sarang Mimi kuli naik keding Mimi Ayu minang kene wong pilang aja lali sarang patoyo naik keding aduh patoyo sambat neng papa epania papa epania si hormati papa epania si hormati mama epania si mirengati papa epania si hormati aduh papa epania Anom Ruswandi papa Epania mama Epania aduh emang mama Epania aduh sayang mama Epania aduh emang papa Epania aduh emang mama Epania aduh sayang papa sing dua PTKS mama Nuridin mama Kumosayo mama Iripan Mimi Agus ajalan diserang Kang Emen minang kene sing dua tuang nunuk dewe mama Eweni Bosakte ajalan diserang Kang Abineka minang kene bos medus panitia buyut mawur dewe mama pipit wong Majasari sarung yayu dari ekadi minang kena wong tambi dewe aduh yayu dari ya wong tambi mimi durinya suka wano pusat kadi minang kena sedulur gora pemandangan
Mimi doryan aa sukawan lupus. Aduh mimiku. Bapak Bagas, Bapak Bagas, wong sing paling emang sayang.